diaturi jumeneng sik no. Monggo Mbak Lintang Kairo. Katuran jumeneng kanca-kanca sepote nderek aja napa. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Nggih, bersama sama Mas Gadang juga baru ketemu Nggih. ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu, Mas? Lah ben arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok Rasido? malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih, pripun kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Gadang, Mas Gading. Nggih. Nggih, le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh iya. Obat mau obati apa? Oh, macem-macem. Obat kuwi ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Kayata. Apa? Embuh. Tajin. Nggih. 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 Hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih, anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Nggih, ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan sugeng dalu sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan. gabusan. Nggih. Gabusannya apa ya? Ya niki. Kok sing ngendangku gabusan. Pijat terapis. Aku arep muni neng mek ora tekan ya. Ora tekan. Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun menapa, Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Kuyup rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Amin, amin. Apa teki Om Kiswan ya? Terus lemone alam apa-apa terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe. Sambat mumet. Judek. Nggih, kalih minangkani request nggih. Nggih. Sing nggawa kerase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing Tawang ana Lintang. Nah, menika duet Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Sio sak kamat-kamat soalnya le ajar lagi mau sore. Oh, le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. Kalih nganu Ding ki Aja Lamis iki duet. Aja Tawang dan Aja Lamis dari Ibu Menik ya tadi. Ibu Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkani. Oh nggih. Nggih. Nelat ya Mas ya request-e. Nggih, niki wau lagi diaransemen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketru minggah terus. Kuwi lek turu mong lagi 2 jam lho le. Muga ngaransemen iki. Proposal. Nggih, dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Derek ajeng Kang Pundi riyen. Aja nderek kowe arep apa? Aku iso ana apa meneh diwaca sik. Oke. Ah.
saking Bu Samijah lali janjine. Lali janjine. Lali janjine. Bude Prastiwi. Oh ayo kuwi gonggongan mengko. Gonggongan. Saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes, Kur menika. Nggih, terus Nah, terus Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nah, menika khusus Mbak Elisa menika. nggih. Wah, iki Terus enten napa meneh? sing klasik iki. Sintom Parisono. Sinom Parijoto. Mbak Ayu. Nggih. Lewung Bu Prastiwi. Wah, Bude Prastiwi Lewung dengan lali janjine iki. Nah, pun Oh nggih, niki muga nyawi jirin mawon. Oh, muga nyawi Nggih. dulu. nyawi jirin. Nggih. Oh, kali minangkani sik Nggih. pau dalu. Nggih, duet ya Mas Gading ya. Nggih, sekedap niku kula tak buka nganu riyen lirik. Lirik Kok kleru deng nemu buka. biasane. Padahal biyen yo apal lho. Jan. Niki pun ketemu. Karang biyen Pon. Pun. ya wis lali. Pun kelingan meneh. Sampun. Pun. nggih. Niki saking A minor to. Wow, ngerti A minor bar. Ya ngerti ya aku ki. Biasane gor pelok sledru kok iki A minor bar. Aku ki saiki iso ngibord padake. Wow, gawanane Yamaha gitu. Oh, moga. Nggih, buka saking kendang. Napa Saking drum ding? kendang. Saking drum. Oh, saking Amelu drum ya? dulu. Oh iya ding. Nggih. Nggih. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso nganteni kowe teko aja tresnomu kandhani kamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah enteni aku wis ngucap janji siji panyuwun kudu jaga atiku senajan apa dan satalakoni muga-muga tresno iki nyawisi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki apa sing rasa janji atiku ra bakal liya nelongso
Sampun. Sampun. Jan, iki lagi berapa jam ya Mas ngarape ini tadi? Nembe wau latihane. Isih bar ngisak lagi bar ngisak ki mulai latihan. Cek panas iki Mas ya. Nggih. Cek panas bar digodhog kok. Wah, nggih terima kasih Mbak Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi. Nggih. Sing ngedram umedase. Ameng-ameng nyawa. Lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono. Wis gawe story iki nek ngembruki aku piye ya. Lah. Apane sing ngembruke iki? Kuwi mau ke story lawang kuwi mau. Nah, iki terus apa meneh ding duet meneh? Ya. Mbok diselingi. Oh. Ya nganu wae sing ngono terus klasik. Oh, sing klasik dulu. Sing klasik apa yen ing kono. tawang? Yen ing tawang tadi permintaannya Oh, Ibu Menik. Oh, nggih niku riyen mboten napa-napa. Yen ing tawang. Nggih yen ing tawang. Ini beliaunya juga melihat dari live streaming Nggih, ya, Mas. live Taiwan. streaming. Nggih, Sugeng Dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing tawang dulu ya, Mas. Nggih. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Oh, sendiri, nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya. Janjiku eling sumedet
Nimas. Urang Mas aja kesusu. Gadang. Ayo. Salah wis. Nimas ingsun prasopo sinek senan bumi langit tangis ing tias soflene malik Mas. Loh, Soflene malik iki mulane kok madhep kene kriyip. sebentar ya Mas. Sebentar. Ini boten apa-apa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan. Sik, disikut sik. Lagi softline maintenance. Heeh. Itu pengen mlebu. Malik. Softline iso malik iki kepiye ya? Mbok Oh, sik dibenake to. lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah kemalah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku kuwi. Suwek Mas soflene Mas. Oh. Ini Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Oh ngawur. Ini masuk mata Mas. Aduh. Masuk mata separuh soflenya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon napa-napa niku. Walah mesakake. Wis, aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah HP. Senengane sing separo. Tekan dikit mau ya bawane Mas. Tekon ndi ya? Tekan Mbak Barsari. Maaf ya Mas Gading, maaf Mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, moro-moro nggih. ya Mboten mlebu ngono. Nggih, mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih. Ah iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Geger share-share. Oh, kenapa watu. Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Aduh. Udu. Kenapa Mas? Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh Mas. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekian sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Ya aku yang kesana ya Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Oh, madhep mriko. Hadap sini sayang no. Mbok Rin mriki. Madhep lho, Mbak. kono sepet aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul.
Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk gelem nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh ya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun mboten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Lintang wong bagus. Suarane ratri nemas tresnaku sundul di hati. Matur suwun sangat Bapak Putra Dikari. Terima kasih banyak. Luar biasa sekali PKWL ya Mas Gading. Tuku suku numpak pedahan. Cakep. Oh, Mas Air. Ojo cakep aku tak cantik. Oh ya. Sik. Aku sarwa salah ya. Lah iki mau kan sawerane wis metu to Mas. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya. Tuku suku numpak pedah anting. Guyub rukun warga PKWL klasik. Ya, amin. Terima kasih Bapak Putra Dikari. Yo, orang nggo spasi ya berarti. Bapak Putra Dikari tak. Terima kasih Bapak semuanya. Niki Gading ngajeng pantun nih. Oh, alambene. Dengar pantun. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya lho.
masak air biar masak gitu. Ya. Ya Neng Tawang sudah. Sampun. Sudah. Tadi apa habis ing Tawang ada ojo lames piro sih? Nggih, aja lamis. Ojo lamis. Aja lamis iki sing kepiye to? Oh iya. Ojo lames yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok iki. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Heeh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku wong nrimo kok aku kok. Terima. Aku nrimo ing gandum. Nerima apa Mas? Nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen mau. Selingi riyen. Kok tak kalih ngapal kene. Lenggah riyen. Terima kasih Sembah nuwun. Mas Gading, Mas Gading. Matur sembah nuwun lenggah riyen. Benane apa mau soplen dhisik. Dibenake sik soplene. Mesake. Napa kula cuthikke niki enten tuding-tuding niki mah sut. Lak terus sia-sia. Ora. Nah, iki diseling dhisik. Selingi apa kuwi ana apa? Sing gayeng dhisik iki, Din. Sing gayeng ki apa? Hawane sumuk panas ngene iki. Oh, dinae sing gayeng-gayeng Medion Ngawi. Oh, iki. Medion Ngawi. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Yes. Nah, yes iki. Yes. Idola iki, Pak. Apa wae mau? Sapa? Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Mbak Sempurna, Mbak Antil, Karo Mbak Agnes, Mbak Jos. Mbak Jos. Nah, Aku siap keplok-keplok iki. oi. Malam nggih, malam. Mike telat dile. Nggih. Kok kita kira wis mari ya kowe iki. Dadi pembawa acara mau kita kira wis mari ngono lho. Jebul kok iki. Lah kena ngopo to, Mbak? Apa? Kumat meneh. Loh, ora, karena ini sebenarnya itu saya sedang semangat sekali untuk menghibur para anggota PKWL gitu. Lah. Yang mana kuwi to? Jan apik walah berarti wis mari. Aku saiki sak jeke rabi jan walus wong. Alus apa? Saat jeke rabi halus. Saat jeke rabi terus halus. Halus po? Alus kali sinden-sinden alus, kali bapak-bapak PKWL alus, sahabat-sahabat warga laras alus, kecuali Ruwiyoga greget nih aku mumet. Bohong. Inje, niki mau ada pamundutan apa? Madiun Ngawi. Saking sinten menika? Saking Bapak Sadewo menika. Saking Bapak Sadewo. Nggih. Ngersakaken Madiun Ngawi. Monggo Madiun Ngawi para wiyaga. Mawi bawa mboten? Mawi bawa. Kok monggo? Monggo ngopo kok? Burung-burung monggo. Ora. Ral, nggih to Pak Geter. Maksudnya ral. Oh, ral. Nek neng lagu ki jenenge Ral. Ayo, Yo. Monggo. iya ya Pak. Yen aku kangen. Biasa wae to. Arep wong gugah sahur. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu nang dompetku.
Tak ke sisan no. Iya. Ah, wis. Apa kowe? Yan. Apa kowe ra krasa Mas? Tak batin saben dina Mas. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ketika alhamdulillah penonton di lokasi membludak loh. Alhamdulillah sekali. Belakang pagar niku banyak sekali para pamirsa. Ya, berarti apresiasinya luar biasa sekali. Ya, terima kasih untuk PKWL yang sudah menggelar acara yang begitu meriah. Terima kasih Selamat banyak untuk PKWL. Semoga tidak hanya menjadi tumbuhnya lancar rezeki tapi juga bisa menjadi amal jariah karena menghibur banyak orang. Amin. Nah, iki lagi genah iki. Iki wong iki kok iki rada meletik ya. Saploke rabi lagi mletik iki lagi. Rada mari. Heeh, Damari. Alhamdulillah. Yuk. Iki ana kemajuan iki. Oh, wis kene wis rata. Oh, kemajuan. Wis rata. Biasane sing ngono iku ana kaya topeng kae lho iso ngene iki. Poleng. Ya iya wong mbok lokke terus kok Mas Gading iki. Orang wis Oh, iya. sebuah perbedaan ngono lho. Ayo. Anu ya suntik putih Rata barang. apa genah iki kaya ngene Endi? ora. Ora iso. Iki janggut barang dilipeni kok ngopo kuwi? Hah? Janggutmu ki lho. Ora iki. Ora lipenan iki. Ini saya jatuh. Saya tadi kemarin jatuh di kamar mandi. Oh lho. Iya. Ah kok musuhe keramik kamar mandi saiki wisan. Brutal iki brutal. Kok medeni kok kok brutal koyo. Ora. Kok Alah ayo gek nyanyi yo kok tempat aku. dijegal apa pilih tiba ki? Mboten kayak saya kan di sini juga sebagai ibu rumah tangga. Oh. Saiki Saya terus itu orangnya suka bersih-bersih. Oh. Nah, bar menikah terus lengene sak soko. Contohnya membersihkan apa contohnya? contohnya ya membersihkan kamar mandi harus tetap bersih dan wangi. Ya, wis salah satunya itu. Nah, kemarin keleru nuang cairan. Layak kok medrekol. Cairannya ki malah keleru superpel dadinya saya keplese. Lunyu iya. ya, lunyu. Iya. Jadinya lunyu sekali. Tapi alhamdulillah saya masih diberi hidup sama Tuhan. Ya kan sudah. Kok malah medeni. Nggih, yo. Silakan ayo jangan lama-lama ya Biyogo. Oh lama nggak apa-apa. Ilakane sewengi konral. Yo. Yo. Ayo Tin. Monggo. Yo. Asik. Terminal Madiun Ngawi Gento
nuwun. Mas. Jalan. Nggih matur sembah nuwun. Iya, aku entuk rentalan kipas angin. Rental sapa? Iki rental nggone Mbak Lintang iku banter tenan ya. Ngene iki piro regane ya larang iki. Fungsi nilai requestan lali. Napa le Pakde kenapa niki Pakde? Oh kula ngene iku gadang wau. Nggih mboten namung sekedhik seklimah nyuwun. Nggih. Pangandikanipun Pak nyuwun dawuh. Oh ngoten nggih matur suwun to nggih. Ya ini enten kado sementara kita kasihkan nanti untuk Mbak Ika sama Mbak Anting. Buat suwun jumeneng rumiyin wonten mriki wonten kado menika. Nggih. Soale wingi kok yo bareng apa kencan ngono anggone bebrayan niku nggih. Ya. Meneng-meneng kok entuk kado. Yo. Ya Teng yo. Ya Nduk Anting. Yo Mbak Anting. Wah, gede. Ya Teng yo. Oh. Niki saya berdiri, Pak. Ulang nggih. Kersane nggih. Sami Mbak Ika. Ini ada kado khusus dari Bunda Menik yang ada di Taiwan. Ini khususnya kado teruntuk
idola-idola warga Laras kemarin yang lagi untuk menjalin bahtera rumah tangga. Ya tidak ada kadio dari Mbak Meni buat Anting. Moga-moga kagem panjenengane Mbak Ika ugi Nduk Anting anggenipun bebrayan tansah sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga enggal dipun paringi omongan. Nah niku nggih ingkang bakal menika. Itu nanti dulu ya niku. Dan juga ini Nduk Anting ya, kemarin Nduk Anting belum dapat ini ya. Apa, Pak? Tali asih biasa. PKWL kan selalu begitu, Nduk. Kalau untuk Mbak Ika kemarin Mas Gun sudah dapat tali asih dari PKWL. Untuk hari ini tinggal untuk Nduk Anting kemarin belum dikasih, untuk makanya hari ini saya mewakili dari PKWL Klasik ada tanda tali asih saking sayangnya buat warga Laras. Pokoknya salah satu misalkan ada yang kesusahan akan mendapatkan tali asih maupun yang jadi manten ngono wae. Nggak usah dilihat untuk nominalnya, yang penting ini sebagai tanda kasih sayang dari PKWL Klasik. Ya, monggo menika. Terima kasih sekali untuk seluruh PKWL atas hadiahnya dan juga sawerannya. Bukan, Mas. Tali asih. Tali asih. Ya, Juga mengucapkan terima kasih buat Bunda Meni yang ada di mana, Pak? Di Taiwan. Di Taiwan. Makasih banyak untuk hadiahnya buat kita berdua. Ya, semoga hadiah ini bisa memberkati rumah tangga kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Moga-moga sampai tekan kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Pangestunipun. Matur sembah nuwun. Ini masih punya satu yang belum. Apa itu? Tak tunggu-tunggu. Moga-moga enggak cerak sudun. Amin. Gas. Nuwun nggih, Pak. Ini juga ada tanda penghargaan nanti Ki Keter, terus anak Mas Ki Gading, Alhamdulillah. Genduk Lintang. Ya kalau saya sendiri nggak ngerti ini buket itu apa sih, saya sendiri dari dulu tuh belum pernah namanya buket itu apa, nggak ngerti. Ini dari Bu Meni juga. Kula nggih purun. Iya, naik ke sini aja. Ini dulu aja saya kasih ke anak lanang Ki Gadang. Sajane niki teruntuk saya, putra Dikari dari Bu Meni, tapi saya kasihkan untuk anak lanang Ki Gadang. Tanda terima kasih dari Bu Meni oleh Gadang. Semangat anggone uri-uri wayang kulit, tetap semangat. Bu Meni. Mas Gading. Ya, ini terutama untuk anak lanang Ki Gading Power Kiris Sino Saputro saking Bu Meni Taiwan le. Semangat untuk beberaya sinau pedalangan. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah laris. Nah, ini sebagai kompresor pokoknya luar biasa warga Laras dengan adanya yang satu ini. Pokoknya minta lagu dibuatkan lagu pokoknya cepat sekali, 5 menit jadi, naskahnya lagu pun juga jadi. Tanda penghargaan dari Bu Meni. Ya, sami-sami. Ngono iki didum. Ya, ini teruntuk anak wadon sing ayu dhewe. Jaman dhisik nalika tasih kelas kawan SD, sampun bintang tamu nderek ngrawuhi almarhum Pak Sino. Lah siki ayu nih kakek ya nih. Iki pikantuk anu, Dok. Saking Bu Meni Taiwan. Kagem panjenengan. Nggih, sekep anggone sinau bergladi, muga-muga sukses. Amin. Amin. Ya, terima kasih Bapak, terima kasih Ibu Meni dari Taiwan. Semoga sehat satu selalu. lagi kali. Masih ada. Wah, ini pokoknya luar biasa PKWL setiap ulang tahun sindiannya tetap 10 genap lengkap. Inilah yang ditunggu-tunggu. Ini ada salah satu dari ini ibu-ibu semuanya buat sinden warga Laras. Wah, iki diwakili artefak. Baca sia-sia kowe iki, Dik. Nggih, mboten. Budhe Pras. Tuh, alah.
Apa aku sing wae ya sedo wae. Monggo Bu ditampa Bu terus nggih. Nggih, sami-sami. Kado nggawa kado kuwi ya ngono kuwi. Gede kadone malah. Ini sebagai tanda terima kasih ya Bu ya. Pokoknya semangat anggone gula bentah anak lanang, tatah guyub rukun untuk warga Laras niku. Matur nuwun. Sami-sami Bu Pras. Keluarga PKWL mugi-mugi berkah barokah nggih Pak Bu. Amin. Kadonipun ageng kalih kula ageng menika. Lah nggih, lah pripun jenengan malah tambah kisut. Ning ya ora Sami kula sak pantaran menika umure sak pantaran. Sepenting bagas kewarasan nggih. Mbak Yu Pasti niku panjang yuswa insyaallah panggih terus mengki wulan ngajeng. Amin nggih nggih. Kok tahun ngajeng kok wulan ngajeng. Mboten napa-napa wulan ngajeng. Wah, terusan alhamdulillah. Malah alhamdulillah. Sembah Pak. Ya sekaligus itu pemberitahuan ya untuk tahun depan untuk ulang tahun PKWL Klasik yang keempat. Insya Allah yang jelas di Sedayus ini. Tapi misalkan untuk Pak Suroso lagi bikin di pendopo di Jeporo jadi mungkin ke sono. Kalau nggak jadi tetap nanti di pendopo Tugu Pawenang di sini. Untuk tahun depan 2026 jatuh pada tanggal 7 November 2026. Jadi sekaligus nanti pas kita untuk merayakan HWD wayang wayang hari wayang dunia yang ke-12 kita barengkan sekaligus dengan ulang tahun PKWL Klasik yang keempat. Aku rasa nyanyi ya le, suaraku serak. Mboten napa-napa Pak. Tapi ora apa-apa lah njaluk lagu iki wae lah. Nggih ngene iku. Ki awak dhewe ora dhewe nok iki. Dikancani. Ah iki iso kerah no. Berapa saudaraku? Yuk. Ya pokoknya PKWL ini kalau punya hajatan ibarat juga warga Laras sendiri yang hajatan karena apa panjenengannya luar biasa. Jadi untuk ibu-ibu Waranggono tetap harus genep 10 komplit biar kompak ya. Dan juga untuk wiyogonya mari kita sama-sama untuk kawal anak lanang sepatus tambah sukses. Amin. Langsung mau nek Bu ora kuat napase. Imbang ana katresnanku. Wah, tapi saya mau mboten. Pelok nggih. Langsung mawon kok sabu kuat. Nggih, monggo Pak De. Langgam nanti api baru dikeculke sragenan. Oh. Saben dina mung ngalamun jroning sepi semun amung tansah katulun wayanganmu aduh nimas wong ayu kita bisa lali sayang rurut cet ati lelewamu manis amung kumantil ing pandeng ing netra poteko sirani mas citra ing janji misahke katresnan jati
lamun mengkono piye katresnanku piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku cundulan prasetyaku tak korbanake jiwan roh. Ayo yo masih bersama warga Laras Indonesia. BKBL klasik yo. Dino mung ngalamun jroning sepi semun amung tansah kadulur wewayanganmu aduh nimas wong ayu lina-linan bisa lali sayang reru cet ati lelewamu manis amung ku mantil pandang netro apa sironi mas cinta ing janji misake katresnan jati lamun mengkono piye katresnanku piye katresnanmu ngos-ngosan kakean udut Paring ke kula mawon mboten napa-napa lho, Pak. Wah. Aku nurun sing ngendang aku kok. Meso jane kurangi le, yen suarane apik. Nggih niki. Kula nek ngerokok nggih kula kurangi nek kula tambahi mengke selodawa. Maksudnya Pak D ki ya ngono dikurangi, tapi saya entek. Nggih. Mongko nimas katresnanku bebasane tanpa soyaku cunduk lan katresnanku korban ake jiwa lan ragaku. Nggih, matur suwun, monggo dipun gayengke wonten Waranggono sedasa. Sami bintang tamu Kudu Lintang kesane gayeng. Monggo matur suwun. Nggih, matur suwun Pak D. Nah, iki ya